Hasilnya tuh, aduh. Hasilnya lembut, teman-teman, yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman nih. Ini habis hujan banjir teman-teman. Ikan wader parinya banyak teman-teman. Ayo kita saksikan keseruannya nih. Tuh tuh lihat tuh. Kita langsung menuju TKP. diumpan nih sih kayak mana umpannya? Diumpan nih kilo, umpan nih kilo, Iya. kilo, Ya. kilo, umpan nih kilo. Si umpan nih cilik banget sih. Tancap yo, tancap Siap, yo. Dan kita kan siap. menang, menang pinggir. Saya tak setengah set. Yang mencari kayak menang pinggir gitu. Wes, ayo, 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 ayo. Kayak pangan, ayo. Wah. Kira Lama tuh ya. pangan ini malangan. Wow. Banyak Orang tuh. wih umpannya ngambang se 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 Iya. se Cek ayo ya, Bu ya. Melem deh, melem. Burung dipangan lagi Iya, Bu. oh iya melem Ayo. oh betek Betek. Oke. kira dimangan dia Nah, kalau oh iya dia ayo. siap tutut wah wow sama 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 kilo ini sama itu ya sip ini jenenge iwak teri. Iwak teri. Iwak teri lah no Bandung. Iya. Nah, uncalake satu meneh, lagi. uncalake meneh. Rasa Satu dodok lagi. mencerak wae ning uncalake. Ha. Delok meneh iki, delok meneh iki. Satu khas. Ayo, delok meneh ayo. Delok meneh ayo, delok meneh. Oh, aduh. No. Delok meneh, delok meneh. Ayo, kumpul lagi meneh. Kumpul lagi meneh. Oh, aduh. Gendu ini goyang-goyang wedi wak iya terakhir itu ada dodo lek waduh mau mati lek dipencet dulu pisam oh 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 sampai oke aduh di waduh gede wo ora kena bapak ne bapak ne pangan mana ayo kilo semanjang kilo iya dapat nah oh waduh anaknya iki anaknya teman-teman ya bisa deh bisa deh anaknya di sini kiting-kitingnya lo nek kok segede Kene ya. Terus angkut teman-teman. Wah, iki iki ana tim penyelamate iki. Ha. Tal. Emang iki ra ngono lek. Lek dicerake ra ngono, ora kena. Iki entuk meneh iki lho. Oh, wah sak meneh to. Sak meneh. Iki wae babon iki nek wae iki sak meneh iki babon. Babon. Kan sing gawe piye kae? Sing kanyep ora kesuting ya. Lumpreng aspreng as halo jae. Ya iki. Ah tak suting wae ora. Wah ra ngene. Entuk. Oh, ayo meneh ayo. Iya, kasih gini lah ya. Wush, mantap, mantap, waduh, betul. Hah, juga ini juga manteng deh lo. Hari itu naras itu. Lu ya Allah. Lu aku lah. Sotek sih. Lo untuk pas tenang toh. Manslap. Nunggu goreng garing nah betul dirempah ya bosku ayo gue melayu menang gue melayu ini untuk assalamualaikum ya gue gawe bisa ditambahin gue nunggu mah bisa ada ya ntar gue nunggu saya bukain weh hah artinya tuh lam lam lam. Oh, ini
Masih metu ya? Lah metu kira kaya udah nih. Langsung nih. Oh iya. Wes kok kanan. Waduh mama nih. Bingung kamera nih, bingung. Kamera mana? Iki ngendi ya lek daerah lek lek iya opo sip wah tiba meneh wis man tiba kamera meneh eh wah bu mana ya ini gede Syara apa ni? Gede ke aku dene mangan lho. Poin mana iki? Poin mana iki? Lagi, Bosku. Waduh, tiba-tiba ren iki. As. Wes, pokoknya mancing wader iki paling seru nang kene. Oke, Mas. Mas. Mancing wader. Dirawu to? Sak kemenge. Aduh. Yo, menahi. Iki pan menahi ayo. Kumpul ayo. Ayo. Set. Sat. Ora kena e. Wah, pangan terus iki pokoknya. Ayo. Set. Pangan terus yo nek sore peteng ngene iki yo. Oh iya. Yo ae do ra kenal. Pindah mas. Ayo. Wush, aduh, lah, ni le. Udah kui, set. Ah, ni, begi. Tak gumpan le, tak gumpan. Rano pak gua peta era orang eh. Dan apa sah rano peta ini buala. Aduh, cuy. Tak gumpan ni. Ki, gumpan ni lah le. Isah nak cili, gumpan lagi. Sak jare iki ana lho lek sing gedhe iki ya to. Tripetane iki lho. Ora gedhe lho kae. Gedhe. Sing kono kae lho. Aku tak bomi tenan wegale sikile nyemplung kuwi lho. Sikile ku setelan ya. Oh, setelan aku yo. Aku ngene iki. Perih. Oh, wah, mantap. Wah. Wah. Ini nak remari itu ora kena banyu. Ya rasa mancing. Iya mancing nunggu. Aduh nungguran ini sudah mancing. Aiyah keamanannya dijaga ya. Be, peta ulan gue mangan lah. Waduh. Iya yo. Iya teman-teman nih. Dapat lagi tuh, water pari, water pari tuh. Poin lagi nih temen-temen nih. Tuh. Oke teman-teman, dikarenakan waktu sudah mau maghrib nih, mancing kali ini kita akhiri sampai di sini. Lain waktu kita sambung kembali. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh hasilnya tuh, aduh. Hasilnya lembut teman-teman. Yang penting strike terus. Oh.